kuwi makan. Heeh, kuwi nggo kirik, nggo wong tuwa kuwi makan kuwi bahasa Inggrise eat. Eat. Heeh. Ning nek ning Jawa njajal. Heeh. Ana dahar. Heeh. Ana nedha. Heeh. Ana maem, ana mangan, ana mbadhok, ana nguntal, ana nyekek. Ya. Tergantung sapa sing dahar, ya. Oh iya, nek wong tuwa ya dahar. Wong tuwa iki lho, sugihe basa Jawa ning kene, unda usuk, unda usuk. Heeh, ning Inggris, heeh. Ana arepa pari, arepa beras, arepa sego, bahasa Inggrisnya ya cekek glekek ya rice. Wo ngono. Ning nek kene wong Jawa, heeh, tanduran isih jenenge pari, heeh. Pari dadi beras, heeh. Beras cilik jenenge menir, heeh. Yen wis diadang dadi sego, heeh. Sego nek siji jenenge upa. Sego garing jenenge karak. Lho sugihe wong Jawa ning kene. Oh iya, iya ya, Mak. Lah kaya sing dadi perdebatan jaman semono aku nate krungu. Heeh, piye? Antarane wilujeng karo sugeng, upamane wilujeng dalu, sugeng dalu, wilujeng rawuh, sugeng rawuh. Kuwi sing bener sing ngendi? Bener kabeh ning tergantung sapa sing ngucapne no. Ngono ya, Mak. Yen kraton Solo nganggo sugeng, nek kraton Solo nganggo wilujeng, nek kraton Yogya nganggo ya kuwi sugeng. Ngono. Heeh. Dadi upama wong nom nang nyang sepuh kuwi nganggo sugeng nek aturan kraton, nang nom nyang wong sing luwih tuwa awune luwih tuwa kuwi nganggo sugeng. Oh ngono. Sugeng rawuh Pak, sugeng rawuh Bu, sugeng enjing Pak, sugeng enjing Bu. Ah, terus sing tuwa nyauri wilujeng Nak. Oh ngono. Ngono ya, Mak. Dadi iki perlu dimengerti. Iya, karben ora salah kaprah, ora salah kaprah. Iya. Oke ya, Mak, basa-basa Jawa sing salah kaprah ana. Ya MC jaman saiki ngono kae. Heeh. Ngaturaken kasugengan dumateng ingkang sami rawuh, ingkang sepindah. Lah dalah. Arep pindah ning ndi lho? Oh iya, sepisan ya sepisan ae ora usah dibasake. Wo ngono ya, Mak. Kaya selawe iki ya selawe ora selangkung. Ya, mergo kuwi biyen sejare dhuwit selawe kuwi ditaleni nganggo tali lawe. Ya, selawe ora selangkung. Iya, iya Mak, ya ngestokake dawake. Terus nek meneh Dumas. Ya Dumas ning manten-manten kuwi no. Ya. Dumas ki aturan kraton. Dumas kuwi ya kuwi sing nganter utawa sing nderekke pinanganten cacah ana 800. Dadi Dumas kuwi sebutane jumplah. Wo 800, jumlahe 800 kuwi jenenge Dumas. Lah saiki MC saiki Dumas cacah kalih. Ora usah ambak Dumas sing nggur loro wis ora usah cacah kalih. Wo ngono ya, Mak. Iya. Iki perlu dimengerti karben ngerti kabeh. Heeh. Akeh sing kaprah ngono no. Iya, ya ngestokke dawuh. Kuwi tujuan kedua pagelaran wayang ana ing sekolahan kanggo media pembelajaran ya kuwi bahasa daerah utamane bahasa Jawa. Tujuan nomor 3 ya kuwi nguri-nguri budayane awake dhewe utamane wayang kulit. Oh ya, apa meneh wayang kulit nalika tahun 2003 wis diakui ya kuwi UNESCO. Oh ngono, menjadi karya agung budaya dunia. Heeh. Iki kudu tetep diuri-uri, kudu tetep diurip-urip. Oh ngono ya, Mak. Iki mergo budaya kuwi wujud jati dirine bangsa. Wujud jati dirine bangsa. Iya, iya ya, Mak, ya ngestokake dawuh. Heeh. Sing baku ndedonga. Iya, ora iso matur akeh-akeh sing baku nderek ndedonga. Ya. Muga-muga sak rampunge seluruh rangkaian acara Disnatalis. Ya. Ya kuwi keluarga besar SMP Negeri 1 Prambon yang sudah mencapai umur ke-47 tahun. Ya. Muga-muga SMP Negeri 1 Prambon dapat selangkah lebih maju dari tahun-tahun sebelumnya. Ya. Lan para putra siswane bisa menorehkan berbagai prestasi unggul dalam bidang akademik maupun non-akademik. Satemah ing tembe mburine para putra siswa SMP Negeri 1 Prambon
bisa piguna tumrap nusa bangsa kelawan agama. Amin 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 Allahumma amin. Allahumma amin. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Nikmal maula wa ni'mal nasir. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Gusti Allah sasambahanku ingkang patulung marang aku ora ana kaya limanku kejaba saking Allah nama aku. Gusti Allah sasambahanku rintan lan telu malimang lekku aku seru. Gusti Allah sasambahanmu rintan lan dalu mong limang wektu kanggo brasta mungkar lan nafsu. Aja nganti tiru mong Gusti Allah sasambahanmu rintan lan dalu mong limang wektu kanggo brasta mungkar lan nafsu. Pagelaran malam hari ini juga disiarkan langsung do. Oh ngono disiarkan langsung ya kuwi lumantar channel YouTube Asta Brata Media. Ngono ya Mak. Dadi iki sing kepareng mirsani lan sing kepareng ndongaake. Heeh. Anggone keluarga besar SMP Negeri 1 Prambon. Ngawontenaken wujudipun disnatalis ora mung sing ana TKP utawa kang ana lokasi. Oh ngono ning para sutresna budaya wabil khusus pecinta wayang kulit sing setia memantau kang sarta memonitor channel YouTube awake dhewe ya kuwi Asta Brata Media. Heeh. Uga melu mirsani pagelaran wayang ana ing bengi iki. Ngono kang uga ya kuwi
melu ndongake keluarga besar SMP Negeri 1 Prambon kang duwe gawe ya kuwi kang ngenekake wujude disnatalis. Oh ngono ya Mak. Disnatalis ulang tahun pranyata kene sekolah sing berbudaya kok no. Iya ya Mak, iya ngestokke dawuh kaya sing didhawuhke mau sore nalika ambabar pangandikan iya arang saiki sekolah apa meneh SMP sekolah menengah pertama kuwi sekolahe kok gelem ngenekake adicara wayangan. Oh ngono arang mula kene iki ora mung mentingake babagan akademis ning sing luwih wigati ya kuwi sekolah sing berbudaya gelem nguri-nguri budaya ngurip-ngurip budaya kareben para putra siswane dadi putra siswa sing berbudi pekerti kang luhur. Oh ngono ya Mak. Trenyuh sekolah kene kok gelem ngenekke wayangan. Trenyuh meneh nek wong-wong utawa siswa-siswa adik-adikku ana ing SMP Negeri 1 Prambon kene kuwi kok gelem belajar ing reh gamelan utawa wayang wis tenan upama gelem sinau lho no upama murid-murid SMP Negeri 1 Prambon kene kok gelem sinau wayang karo sinau karawitan utawa gamelan ora ujar ora kaul bar wayangan ki wayangku sak gamelanku tak tinggal ning kene. Oh iya neng yo Bapak Edi Pak Kepala Sekolah ninggali 850 juta. Oh iya malah dodolan lenggo nempur no. Iya iya ngestokke dawuh ya sowan komplit kanca-kanca kang kagabung ya kuwi paguyuban Sanggar Seni Astabrata. Oh iya ternyatane ya mayoritas kanca-kanca sing dumadi saka Kanoman utawa enom-enom muda-muda. Oh iya Astabrata dadi wis tumbuh oleh tutup ing antarane sekolah karo kanca-kanca Sanggar Seni Astabrata. Iya apa meneh seragame dalang sak pengrawite sak yogane kuwi ijo. Iya ijo ijo ki saka tembung iki lho jodohku. Oh iya ing antaraning Astabrata kang sarta keluarga besar SMP Negeri 1 Prambon wis jodoh wis manunggal dadi siji. Oh iya sindene iki warnane apa ki? Hitungane klebu ijo apa biru ngene iki? Biru, biru kuwi bisa rukun no. Oh iya bisa rukun ing antaraning guru murid kang sarta awake dhewe keluarga besar Sanggar Seni Astabrata. Iya kok Astabrata iki antaraning ijo antaraning biru kok enek sing nyeje utawa beda kok nganggo klambi ireng. Iya kuwi wis tidak melambangkan kekompakan no. Oh iya wis tidak melambangkan persatuan dan kesatuan. Iya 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 kudu di strap ya mene sekolah kok ya kudu di strap. Iya Mak ya ngestokke dawuh. Ya luar biasa iki lakone wis dipaket karo keluarga besar SMP Negeri 1 Prambon nyuwun Gatut Kaca Senopati serial Wahyu ya kuwi Wahyu Topeng Waja. Oh iya Mak ya iya ngestokake dawuh diniati nguri-nguri budaya kang sarta golek ilmu agar terwujud suatu pedoman. Oh ngono ya kuwi dengan agama hidup akan terarah, dengan ilmu hidup akan mudah, dan dengan seni dan budaya hidup akan terasa lebih indah. Oh iya Mak ya ngestokke dawuh ya saiki diwalik larase slendro. Oh iya kanggo salam pambukono. Ya agama ilmu kang sarta budaya. Ya kudu seiring sejalan. Agama karo budaya aja didadekke siji ning kudu mlaku bareng. Ya ibarate kaya sandal kae. Ya sandal kae wujute ora padha ngantaraning tengen kelawan kiwa ning nek mlaku seiring sejalan kuwi penak dadine. Oh ngono ing antaraning agama kelawan budaya ngaturke tetembangan sing bernuansa karo agama ya kuwi karya besar Suwargi Ki Haji Anom Surata tembange pepeling no. Oh pepeling ya dibawani luwih dhisik. Oh ya dibawani luwih dhisik dandang kula mengko ditibake pepeling dilanggamke dhisik. Oh ya maka kadang wiraswara ingkang sampun samapta ing gati sawega ing diri ya dipun bawani langkung rumiyin Mas bawanipun
dandang gula pepiling. Ya, coba kaya ngapa? Wasita dip saking prawinases ngeling ana wong urip ana donya bebasan mung mampir ngombe Alhamdulillah manut pangandikane Bapak Kepala Sekolah Pak Edi, iki bengi iki pinaringan terang benderang no. Ya ora udan babar pisan. Ora udan babar pisan ning ya halangane siji. Nalika mau lagi wiwit wayang wiwit, wah jan kewan iso nglumpuk ning ngarepku no. Oh iya, kewan cilik-cilik ana sing mlebu cangkem, ana sing mlebu gulu. Lah iya, mlebu jarik. Lah iya, nganti mlebu cangkem arep nyuwara ki mengguk no. Iya, nganti watuk-watuk. Ya nganti sing klambi ireng penyimpingku meng. Iya. Sing penyimping ireng malah do anu kok malah ngelokke aku. Aku dalange watuk lho, dalange watuk malah dilokke. Iya, aku watuk gugluk ngono malah. Waduh, dalange meteng ngono malah. Iya, kurang ajar tenan. Iya, kurang ajar no. Yo teruske. Ya. salat kang limang waktu kudu tansah dipun lampahi kudu tansah dilampahi. Kewajibane wong Islam ya kuwi ingkang dadi cagake agama. Yen wong Islam wajibe salat. Iya, wong tembunge bae Islam, ya toh, Isya subuh, luhur, asar, maghrib, Islam, ISLAM. Ingin selamat laksanakan ajaran Muhammad. Oh iya, iya. Ya, lajeng Mas Her. iku cagak agama pakartikang luhur terus ngedohke tumindak mungkar yakti urip manggya tentrem lahir batin entake bejo donya akhirat. Sing ngaturke iki langgamne sik aku njaluk Mbak Yovika. Oh iya luwih dhisik. Buka celuk karo berdiri pelan-pelan. Oh iya, engko gek rambahan kedua kur bareng-bareng. Oh ngono ya, Mak. Buka celuk karya besar Ki Haji Anom Surata. Oh iya, ya yen wancine, yuk. Yen wancine tansah dielingke wis wancine padha nindakake kanten wasumandang wayahe sembahyang netepi wajib gawuhe pangeran salat dadi cagake agama limang waktu
omah lan setuma iman luwes sampurna yen berjamaah subuh luhur lan asar salat saya dinyatake indah magrib lan isa jangkepe iku perintah agama elinono ing donya sedelo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepengin besok munggah surga. Sik, Mbak Yovika jangan duduk dulu. Oh iya. Saiki sinden zaman sekarang ora dituntut mung ayu pasuryane, apik suarane ning uga dituntut jogete uga apik. Saiki Mas Victor jumeneng ning panggung, joget serampat, rambahan sepisan Victor sing joget, rambahan kedua Yovika sing joget serampat. Ya, pinter kudu ya, guna swara rupa bondo sinden. Yuk Mas Victor, ayo sing lambi irung sisan ora. Ya, yuk tradunu datang. Joget serampat yuk. Oke. Saya nyantai Salah kimi. Salah. Yo, ayo. Asik. Alah. Iya. Ayo pegang mic semua berdua. Yo. Joget serampat khas Tulungagungan kendangane Gonggo Mino. Betul, Mas Victor. Tapi joget itu juga macam-macam Mas Victor. nggih. Nek Gonggo Mino itu khas Tulungagungan. Tulungagungan. Kalau di Banyuwangi ada khas lagi namanya tari pitik-pitikan. Wah, wonten nggih Mas. Ada. Tahu to sing ngene iki lho iso to sampean Pak tuh nah. Oh, Tari anu, pitik-pitikan. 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 Ah, nggih, Kuwi uga kudu dijajal. Dijajal. Mbak Yovika bar Mbak Yovika sinden siji mboko siji kudu Ngoten. dites. Dites satu persatu. Sing menilai kamu ben adil. Oke. Iya. Ya. Tapi Mas, joget pitik-pitikan nek gak dicontoni ya gak afdol, kurang afdol. Ya yo no contoni sik no Mbak Yovika Contone, sik ya. sumise sik ben dicontoni karo Mas Victor. Ya, Ayo. oke. Ayo contoni kendangan Aku rada kaku Mas nek iki jane. Dudu paku asline, dudu kulinaku jane. yo ning enek. heeh sampean jajal kendangane heeh. Aja angel-angel gerane, sing
Sing mudah bae. Itu jan luar biasa. Ya jajal. 1 2 3 pitik-pitikan joget. Yuk. Oh, ngono kuwi. Milih. Iya. Kuwi wis jan kaya mentok dobel tenan. Kuwi Mas Victor contohnya sudah cukup jelas napa belum Mbak Yovika? B kurang. Sampun. Hah? Nah, sampun jelas napa dereng? Kangge kula sing kados ngeten iki to Mas sing kakung ngeten iki terlalu rumit. Wo, bagi seorang wanita terlalu rumit. Nggih. Sing penangen lho to, tangane ora usah penak-penak ubah, wae. tangane Iya. langsung ngene wae. Nah, ngono lho. Nah, dicontoni alon-alon ngajari wong wedok ki Alon-alon alon-alon. Mas Victor. Ya. Yuk 1 2 3. Ya, yuk. Alah. Sayang anak, sayang anak. Oh iya, jadi pas dangdut iki bokong itu diubahke. Oh iya, itu khas Banyuwangi. Ayo, wis penak kuwi Mbak Yovika. Penak lho. Pokoke nganggo mak. Sing menilai kamu ya nanti. Oke. Yang menjadi guru kamu. Oke. Ayo. Yo, Mbak Yovika sudah siap? Yo. Nenek. Ah, mendek angel Pak mendek. Ayo, ayo. Yo, 1 2 3. Ya, yuk. Wah. Ayo. Pas dangdutmu pas siap. Duduk. Wah, nek ketoke nek sik. Nah, satu kali lagi. Satu lagi ya? Satu kali lagi. Mau Victor pindo kok. Oh, aku pindo paling ora sampai ke pindo. Ayo mindo ya. Mindo. Yo. Sampai isu. Ayo. Yo. Wes. Wes. Duduk. Nilainya berapa? Iki paling ora oleh 7, Mas. Wih, kok iso 7 lah, apik kaya ngono kok 7. Setop min saiki nilai 10 wis apik banget. Oh, 7 yuk mergo urung perbandingan yang lainnya. Iya no 7 wis sampai coba liyane. Ki sing ki. Ayo, bisa ngadeg. Yo. Wah, piro iki nggo? Joget. Gak wani aku deh. Yo, jajal kok kono. Dipasne kendangnya lo ya, mosok jogetnya sendiri. Ya. Yo, coba kayak ngapa ya. Yo, yo. Sik. Piye? Kurang mendek. Oh iya, kurang mendek. Masukannya kurang mendek. Kurang mendek, kurang jentit sama tes. Wah, enak kuwi tenan. Jenenge Yakin. bae pitik ya. Pitik kuwi mendek. Pitik iki mendak nek sakmono kuwi lagi Jerapah. Ya. kurang dawa. Ya. Yo. 1 2 3. Ya, yo. Ayo iki tari khas. Kurang mendek. Mendek. Neh mendek neh. Mau mendek neh. Ayo. Ora Berapa apa-apa. nilainya? Iki yo 6 ae, Mas. 6 ya. Anu soalnya sekoke rada dol tadi ngedek sithik ra gelem. Pol. Andinge. Andinge. Mbak Dwi, yo. Poh, nek iki boh ya. Ayo, joget pitik-pitikan. Iki Banyuwangi lho iki. Banyuwangi. Ilmu iki. Ilmu iki asli Iya, Mas tari Amin. Banyuwangi. Yo. 1 2 3. Ya, yo. Teh. Ayo ratingnya kayak kenemenan. Peh, mulut aja bang. Sekali lagi niki. Anu, Mas Victor. Dek, sik, dek. Dek nek wis diwarai guru kudu manut. Ya. Dan piro ngene iki? Guru. Wah, guru celintisan iki. Ora maksudnya. Ayo, tak ngono rada maju. Ya, yo. Iya.
Nilainya berapa Mas Guru Vektor? Iki Berapa? 6,5. Oh, 6,5. Sinta. Ayo. Iki pomo pitik lancur wah lincah kene. Anu, Sinta ki mempitik Birma. Heeh, pitik Birma. Cilik. Cilik. Ya. Siap? Are you ready? Ya. Ayo 1, 2, 3. Pitik-pitikan mulai. Ya. Blandenge kecret. Wajan. Blandenge kecret. Acan yo. Mergo arep balik terus lagi krungu blandeng terus diturahke. Iya. Apa enek aku kek. Wis duduk. Ora apa-apa. Pira-pira nilaine pira Pak Guru? Iki rada apik 7,5 apik iki. 7,5. Bisa rada ngokek. Saweneng kan. Dikira wis bar bare yo delan. Kecelik iki ya. Ora apa-apa. Anu sapa? Seli. Lah nek iki mahasiswi tari. Mahasiswi tari. Jurusane musik dan tari. Makane ngapik genan iki. Genah apik wis to. Mendek. 1 2 3 gerak. Mendek. Bedek. Wis ketoke anu feminim ketoke. Wah. Oh ya, ki mesti halus ki joget. Ketoke feminim kok, ketoke feminim kok. Yo pitik-pitikan dimulai. 1 2 3. Ya. Ayo ngene iki lho. Ala yo wonten. Kok Waduh lho. Wes lugo wis iki pitik tiran iki. Pitik tiran. Iki jenenge pitik dobolen ya iki. Wes nah. Ini nilainya pira Pak Guru nek modelan kok ngene iki? Wes 170 Mas iki. Kok iso akeh men? Wah, iso. Nilai kok turah iki lho. Masa enek pitik kok ngene-ngene. Iya. Pitik apa? Iya. Nek Bupar Sinem wis ora pitik. Lah apa? Ya wis pitik senior. Pitik senior. Sama kok. Pinggir dhewe. Ayo, digandeng no. Ah, nek kira pitik neh. Nah, pitik ya. Aju to. Ya. Nah, iki babone tenan iki. Jono harus. Iki umpama pitik wis ngendhok kene. Delok kaya ngene budal. Loh, pitik tertutup lho kebayake. Wah, heeh nggo jangan iki. Iya. Kraton. Kayak putri halus ya. Iya, Lho, Aku kadung siam kok gak mbok kongkon pitik kok. Lho, pitik no. Pitik. Satu pitik semua. dah. Ngono lho. Tapi aku gak kokono aku. Lah kon ndi? Aku kokine. Oh ya wis ora apa-apa. Lah nek kok kono ngopo? Hah? Lah nek kok kono ngopo emange? Anu, kurang. Kurang. Sampeyan kok kurang jelas. Iyalah, alah. Ya. Maksudnya Victor wi lho. Heeh, ya. Ayo hitungan Mas Vektor. 1 2. Hitungi 1 sampai 100. Kakean. Sesuk rampunge. Yo jajal. 1 2 3 telorot. Sik dah. Piye to? Ki pitik galak meneng wae. Oh, ya. Rada ngono Mas. Iki angger wong lanang rada alus sithik kudu ngeladung. Iya. Pitik kulinane Kudu palagan. ngene lho. Wah, Ya tak totone to Mas, nek sak wayah-wayahnya enek sing nyelingkrik. Heeh, ngono mak celangkrik terus esek rampung. Ayo, dihitungi Mas Vektor. Mas Victor, piye ki mendakku kurang piye, kurang mendek apa sampai ngesot? Wis apik ya, Tor. Apik. Terus piye ki, ngenekane ki? Bokonge rada. Ya piye to ya didemek to sing endi? Oh. Ndi to bokonge? Lho iki to. Sing Yo. iki. Iki cengel kok. Ya wis kene iki lho, Bah Jan. Ayo dihitungi. Kok kono kowe Oh, sing iya. ngitungi iki. Ayo. 1 Siji, 2 loro, halo. Wah. Ngesake kuwi lho piye sitok kuwi lho. Kok tiba manggung nilainya berapa? Gak usah dinilai. Loh, ya siji dinilai kabeh no. Saya nggak butuh nilai. Loh, Lah, lah terus kowe butuh gimana tuh? Aku ini sepenting aksine nilai nomor loro. Yo dinilai 1 Yo ane sing dinilai. nilaine 7, 8, 170 mong. Lah yo. Ki nilaine berapa? Heeh, piro? Iki men nek ketoke.
Nilai kok malah min iki Kok lho. malah mini. Beh kegalaan ya pitik sakmene anak-anake mati kabeh lho kejaran. Ya ora, ya justru pitik galak ki anake terawat, anake terjaga. Pitik senior. Terlindung. Yo ngono. Ayo Dek Parsinem. Hei, ora usah. Dek Parsinem. Tahu wis kadung ngene rasa balik. Mbak mulai Mary. yo ngene. Halo. Salam dan doa dulu untuk SMP Negeri 1 Prambon. Saya akan menghela nafas dulu yang sangat panjang sekali. Iya. Bocah-bocah ki ndang dahar, wis disediani ki ndang dahar ki rada suwe ki. Oh iya. Suwe. Mamah sik arep tausiah sik rada suwe. Iya, mama. Mama. Mama pitik. Iya. Piye? Galak iki ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, no. Sadereng kula aturaken wilujeng dalu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Dalu sedaya warahmatullahi kemawon. wabarakatuh. Niki sowan wonten SMP Negeri 1 Prambon. Prambon. Nganjuk Nganjuk. matur sembah nuwun. Bapak Ibu guru, Bapak kepala sekolah, warga Prambon dan sekitarnya. Dan juga arep moto aku lho. Kangen ta we karo aku. Sopo, Mak? Gini. Ora, yo kangen kabeh karo sampean. Kabeh. Alhamdulillah menyapa warga besar Astabrata. Cik Astabrata to Mas? Masih. Alhamdulillah bocah-bocah saya bagus-bagus. Amin. Mundak resik-resik, mundak putih-putih terutama Hermani putih apa pucet Man? Loro nek. Mundak ganteng-ganteng yo, Mbak. Mundak ganteng-ganteng, alhamdulillah mundak balik-balik. Iya. Biyen kae sik cilik-cilik sik rong patek mentolo. Lho. Rumah saku koyo suwi-suwi ya to ora Oh sangat-sangat amat lama sekali. Li. Lah Ahmad sekali. Tapi tenan aku terakhir ketemu Mbak Mary itu nalika pentas ning Kalimantan. Po. Ya ora. Ya ndak dong. Yang di diki Oh kenep ding. kenep juga. Iya, kenep. Sing mbok eling di Kalimantan ae. Jane enak apa to Kalimantan e? Enek pengki. Yo. Enggak, iki pemusike ya Allah. Musisi. Musisine. Ganteng-ganteng wis rabi porong ngene iki. Niku pun krama sedaya, Mbak. Oh, pon Nek termasuk musisi sampun, nek pengerawit penabuh gamelan masih Joko sedaya masih single semua. Asli. saya doakan pokoknya dadi bocah sing pener, sing bener, sing tanggung jawab, sing tenanan nek nyambut gawe. Amin. Iki Mas Victor. Nggih. Biyen sampai saiki tetep sakmene. Iya. Oh, Lah arep mundak piye? Mundak piye? Juga yang di rumah yang melihat Mersani YouTube selamat Streaming. malam semuanya. Terima kasih atas atensinya, perhatiannya, ngono lho Mas. Ki sindene semakin cantik-cantik. Asli. Seragame sampean kaya duwe seragame Astabrata, Mbak. Lah Iki iya. lho. Heeh, lah kok padha warnane lho. Padha warnane. Heeh. Warnane kok padha Astabrata. Iki mang aku lagi golek. Oh, lagi golek dadak ya. Silian to. Tuku. Oh, tuku to tak kira silian, mboten ku. Milih. Sinden kondang kok iki. Ayo menyelam sambil minum air. Mas Aku wis bar ngombe. Lah yo Maksudnya kepoken. peribahasa Oh, mengatakan alah ngono ta. Mas Victor bawa engko Mbak Mary nembang. Oh, Oke. nggih. Nah, niki ambak cilik-cilik ngrusak kaya baterai niku Nyapa suarane mbok hebat. ambakno. Yo sakmene iki Lah yo sakmene ambakno. jambakane apa gerdu. Ning dipamerne karo warga masyarakat, keluarga besar SMP Negeri 1 Prambon. Siap. Oke. Mas Victor nggih klambi ijo kaya lemper we. Para nyoto. Ayo, anu tembangnya ora usah ngel-ngel. Heeh, Mas. Podang kuning. Oke. Heeh. Ya. Podang kuning. Suwe ra. Dibawani sik no Mas Victor. Sakit ta? Nggih, sakit oh. Iya. Banyak kejadian ya Mas semenjak aku tidak ikut. Biyen bojomu iki saiki ndi mengkae. Weh kok golek sing saya gedhi, saya gigi gek bur parsinem mbok bibik. Anak gue kegedean. Ya ora. Oh, masa sawonge kan yo ora mungkin. Mas Victor ayo. Nggih. Ah, bawane alon. Jajal suaramu kaya ngopo? Mosok ora tau krungu. Yo, Ya mesti suwe. dipamerne. Oh, Pamer ki. Jajal. Yo. mosok lali. Wes suwe ra wayangan aku. Ya. Yo. Apa ki? Sing kena sapa?
Masih kene to, Mas? Ayo. Iki lho raine iki kok iki. Lah yo, lah piye wong sejajar kok karepuke. Lah ngene yo tengeng. Yo karo ndanga, ayo. Nah, ngene lho. Nah. Makane wis sadar diri yo golek sing ngene iki. Lah terus, Golek sing sakmene. wah, kuwi kok anak-anak botol kecap. Ngene. Yo. Nadyan wujud tembong peksi. Meskipun berwujud burung, Nah. Lagi manuk iki. masih omong manuk. Iya. Manukmu manuk. Manuk. Kok manuke sapa? Ya, lanjut. Agawe. Iya. Lula. Yo. Agawe talining pronto. Membuat ikatan antar hati. Ya. Masih omong manuk loh, Mas. Mau najan to manuk ning iso ngarake. Iya, soalnya yang menonton, yang melihat itu tidak hanya di Jawa ya, Mas, di luar angkasa. Wah, saya delok sapa nang luar angkasa? Alus. Alus manis merak hati. Artinya apa, Mbak Mary? Wujudnya halus, manis, memikat hati. Apa kuwi sing halus memikat hati kuwi apa? Manuk. Iya. Pokoke manuk. Pokoknya intinya manuk. Terus Wes wenggon kula lono. Sudah lama melanglang buana, berkeliling, mencari manuk. Terus pokoknya kuwi. Bae mang. Terus Golek isi podang jenar. Mencari yang namanya burung. burung apa? Podang Podang yang berwarna berwarna ku Yo apa to? ya manuk. Gua manuk, enggak manuk. podang kuning, jenar niku kuning. Iya. Ya, terus Ibu bunga hatiku. artinya Betapa senang hatiku. Senang karena apa, Mas? Manuk. iya. Terus Nyanding bisa dadi tombo. Bersanding bisa menjadi obat. Betul. obatnya Obatnya apa, Mas? Manuk. Iya. Kuwi podang kuning. Podang kuning. Podang itu burung yang Burung. bisa terbang, kuning itu melambangkan keemasan. Betul. Semoga setelah Disnatalis SMP Negeri 1 Prambon, ya ta, ke Ya. 47 tahun. bisa terbang seperti burung mencapai masa keemasan. Amin. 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 Allahumma amin. Langsung buka Langsung. celuk Mbak Mary. Yuk. Yo. Sik Thomas, sik Ambulan. Lagi lho, mapak Vector. Sik nek ambulan aku trauma. Lah ngopo? Trauma ngopo? Gak popo. So gak apa-apa. Ayo Mbak Mer. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Yo. Kaluyuran anggoleki sing tak sayang. Mubang-mubang mider anggonku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi. Maneman yen nganti liya kang nyayang kleyang-kleyang tak sawang mencok ning gepang kancangan tak rindik saka kadohan sarewi ngoceh dheweke
takon nyanding selirane ora bakal ati kacewang linian yen si kodan andudut ati kebranan saya tak senani sun pikabulut Hey, oh, asik. Andudut ati kebranan ora mangku atiku sansaya ndadra kasanan aku Terima kasih Mbak Mary. terima kasih Mas Akbar terima Lenggah kasih dulu Mas Victor tak membaca pesan WhatsApp yang masuk. Oke, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan duduk dulu ya. Nggih. Wilujeng dalu. Mas Akbar lan guru. Sehat sukses selalu. Amin. Menawi dipun paringi nyuwun kitir sumilir kagem sedaya pamirsa lumantar Astabrata Media. Matur nuwun kula saking Bapak Lasiman. Bapak Lasiman matur sembah nuwun. Iki mau ya kepareng rawuh ning lokasi. Oh, napa nggih? Pak Lasiman. Matur Uga nuwun, ana Pak sing Lasiman. nyuwun Nggih. sing wingi Mbak bar nanggap awake dhewe sak kanca Astabrata ning Stadion Brebek sapa Mbak Zahra? Zahra. Nggih. Nyuwun sehidup semati. Oh, sehidup semati. Semati Boleh. karo melati rinonce nek ora kleru. Oh, nggih. Ya dipinangani. Dipinangani Mas. Mbak Seli, Mbak Seli, Mbak Mbak Seli, Mbak Seli. Ayo. Hah? Jumeneng sepote to. Yuk. Coba kaya ngapa? Ayo. Hey! Polane satu bilah. Boh jan edan.
Jare sinden kesambet opo. Loh ini wanita yang apa ya tegese energik. Iya. Selamat malam, Mbak. Selamat Sally. malam Mbak Limpo Mbak Jangi. Wah, sudah lama saya tidak ketemu ya. Lama Mbak Sally sekali. sudah lama maksudnya. Lah. Sudah lama tidak satu panggung dengan konco-konco. Apa ra suwe iki? Ngene iki ya dadi tombo kangen lo Mas. Iya, luar biasa. Wes saliman purung karo Mas Beto. Oh belum, salim dulu sayangku. Jan. Mbake wangi yo. Iya wangi melap rasamu ambu badek. Yo ora to paling ora ki nonton pasuryane yen ayu mesti wangi. Ngono ya Mas. Mbak Sally itu dari logatnya itu berarti kayak etanan ya. Etanan berarti rumahnya mana itu? Rumahnya Pasuruan Mas. Pasuruan. Pasuruan, J. Pasuruan ini anu ku ya, Taman Safari ku ya. Lah, Tunggale. Oh, Tunggale. Asli Pasuruan. Sakmenika sampun lulus kuliah napa dereng, Mbak Yu? Alhamdulillah sampun sidang. Kantun nenggawi sudah, Mas. Kurang sedelo meneh. Kurang sedelo. Jurusannya, Jurusannya pendidikan seni tari dan musik. kampusnya. Universitas Negeri Malang. Wong Malang. Wong Malang. Nah, arek ngalam. Arek Aja wani-wani ker. Opo wi nyeker bareng. Lah, ndek Malang iki basa-basa ya mesti diwalik lho. Diwalik contone. Upamane piye? Umpamane. Heeh. Ker. Nah, Ker. artinya apa berarti? Rek. Kir rek. Heeh, kir. Udah. Kir yo. Eh. Heeh. Apa? Heeh, rek. Rek. Terus apa nih, Mbak? Contoh-contohnya yang lain apa, Mbak? Ngalam jelase. Malang itu artinya Malang. lah nek anek sing dari wong Malang iki tambahi si ngarepe iki bener to? Si mamane apa? Terus ditambahi ngarepe si Enak bener ora? enak tambahan kata, enak tambahan. Aneh. Saman oleh info tekon di Lah Mas. ada lagi lah. Bolok Nah. Malang nek omong mesti ngarepe tambahi si. Jajal sapa bolone? Oh. Yo wis lali. Tapi enak. Mesti tambahi si ora ya, ternyata dibalik gitu ya. Dibalik nangge. Sam. Sam itu Mas. Heeh, nakam dulu. Makan. Makan. Oh, ngono lho Mas. Jadi kamu si Malang iki mesti diwalak-walik. Oh no, Nah. kabeh Ya, diwolak-walik. Nek Mas Vektor kuliahnya jurusan apa jajal? Kula Mas. Heeh, kuliah toh? Kuliah no kan sebelah. Kampusnya mana, Mas? Ngisi Surakarta, Mas. Isi Surakarta itu berarti tentang seni dan budaya kabeh loh. Oke, no. Jurusannya apa, Mas? Musik. Bukan. Tari, podo kaya Mbak Sally. no. Tari ini apik Mbak Sally kok jenengan. Wah, senes niku. Lah apa jurusannya? Terus apa? Ayo apa? Yo keris. Kok keris go nyuduk kowe apa piye? Lah apa wi aneh lho jurusane? Yo enek. Aku sing dipandi apa piye? Iya. Nah, terus sama apa Jurusannya apa? jurusannya? Jurusanku pedalangan. Weh, kaya aku no berarti. Lah iya sama kita. Apa ya jajal sampean sing katene dalang? Dalang sak kowe iki kotake ora kotak jajan. Enggak, Mas Dek ben kota amal. Kotak amal. Kota amal masjid. Tapi ya belajar dalang ya. Belajar dalang, Mas, oleh Pak Kliran. Lah nek umpamane maju ning kelas praktek ngono ki nganggo ganjel ora? Apa gitu? Loh, gedok, Mas. Aku iki panggah tak lakoni apapun profesinya panggah tak lakoni. Coba tips dan triknya lek wak mayang cek gedok. Nah, ya apa? Yo nek paling ora yo tetep ada bancik tambahan. Soalnya iki tangane, Mas. Yon upama ngeprak, jejeg keprak dalang Ah. lah. Sikile jejeg keprak ngene. Suwengi jejeg keprak ngene. Ayo gampang lho, Lho, jejeg. sampean ya jejeg keprak. Gak jejeg cengele sampean. Yo jejeg keprak to. Kok iso dalang dikonokno ku ya apa sih? Tetep nek diti jejeg keprak apa Lah mungkin. sikile sak jahe ngono kok. Sikile sak jahe. Lho iso nape, Mas? Iki ngono lek wene mayang Mas modot. Oh ya, Nah. modal. Sing sikil liyane sing modot. Apane Mas? Sikil, Sikil. Heeh, dadi keprake ora keprak khusus ya. Ya padha ya tetep liyane. sama, kotake tetep sama, wayange tetep sama. Ya. Tidak ada. Ya saiki berdua sing duet wis monggo. Ayo sing Ono. duet. Ayo apa? Apa? Heeh, keatesan jati oleh Lintang Asmara entuk apa? Niku mau wonten panyuwunan apa mawon? Oh, iki sing sing duet sik wae. Oh, duet Iki dulu. iki mau Hidup Semati karo Kitir Semuilir. Ya, apa? Sing duet, berunding berdua. Apa kira-kira? Napa Nah. Mbak Sally? Niki mengeluarkan lagu-lagu yang lawas loh Mas. Akbar. Lawas-lawasan. Apa itu? Ayo Mas, jajal ayo maju. ah. Apa kira, mau Mas? lagu? Oh iya iya. Cinta tak terpisahkan. Wah, Lawas. apik. Sumi ora metu lagi. Suwe ra metu ya, kudu apik iki ha. Heeh.
Sampun samapta? Sampun Mas sama Tris? Mas Tris. Oke, yo, cinta tak terpisahkan bersama Mbak Sally dan Mas Victor. Coba kayak apa? Yo, selamat. Astabrata. Yo. Suka. Yo. Senajan lagune kalem, goyangannya ya tetap ceria ya mas. Ceria, Tetap semangat ya mas. Kok dolan ing ati rikane nyulayani urusan hidup semati kamu ono ing lati rasa sayangmu sudah pergi apa sira kananmu lagi kok dolan ing ati rikane nyulayani Tentang mas jane aku tresno, ilakno aku hati ra kuat nandang rasa keranta-ranta kamu sudah gak beneran aku cuma buat mainan tentang mas jane aku tresno, ilakno aku bakal takut teknik aku kanggo marang sliramu aku nunggu mas ojo aku wis bosen karo kowe mas Tresno iki kudu wedelangan kabeh mau amertokanan kalau aku kesabaran yo marang kesempatan matiku yen aku rayu lan tanggung jawabmu iku palsu Besok aku cinta beneran pastikan ku buktikan Papa ibuku akan datang melamar kita sayang hatiku selalu mendoakan semoga Tuhan mengabulkan cinta kita tak terpisahkan walau di akhir zaman. Yo. Astabrata. Yo, Disapa penontonnya Mas Victor. selamat malam semuanya. Nah, sing isi melekan ayo goyang bareng-bareng Astabrata. SMS 1 Prambon Yo! bergoyang yuk. Awas. Yo. Tukang mas jane aku tresno, ilakno aku akhirat kuat nandang rasa keranta-ranta cintamu sudah gak beneran aku
Dilanjut Mas Victor. Oke, Mas. Saiki seniman saiki ora kena disepelekake. Betul. Mergo akeh sing ngira mergo nek wong iki dadi wong seni akeh sing memandang sebelah mata Lah, ya toh. nggih. Nanging seni kuwi nek diudi tenan ya iso dadi dalan rejeki. Amin. Ketitik ya sinden-sinden Astabrata ya selain menggeluti dunia seni ya pendidikane ya tidak ditinggalkan. Betul Ora sekali. kena sinepelekake. Betul Mas, niku leres sekali. Termasuk jenengan. Nggih, kuliah Ono sambil- meneh iki Dik Sinta, Dek Sinta. Iki arep lulus. Heeh, wah jan. Jumeneng Dik Sinta, Ah, jumeneng, monggo, Dik. jumeneng. Ayo sepati. Yuk, yuk. Oh, Suara suling kumandang suarane. oh. Selamat malam Dik Sinta. Selamat malam Mas Dalang. Semester pinten sakniki? Semester 7. 7, berarti kurang berapa semester lagi? Satu. Satu nggih. Pendidikan bahasa daerah. Betul. Ya, so ora wurunga panjenengan Dik Sinta yo dadi guru. Amin. Kita mergo pendidikan. Aja isin mergo saiki oke lho Mas Victor. Nggih, pripun? Sing image-e terus guru dipandang gitu, Heeh. enteng. Enteng. Berbanggalah menjadi seorang guru. Bener, guru ki ya abot tok Mas. Sebutane pahlawan Pahlawan tanda Tanpa. jasa. tanpa tanda jasa. Ya. Ki nuruti permintaane Mbak Zahra Dik Sinta. Napa niku? Sehidup semati. Wah, Sehidup semati. Lagu Telung Agungan Wah, wingi bar wayangan ning Stadion Brebek. Heeh. Sok wis nyalang neh kok tahun ngarep. Wah, Ya. oke. Wingi lakone ning Stadion Brebek Banjaran Sekuni tahun ngarep njaluk Banjaran Durna. Ya. Ya. Ini jam 4 neh bare minggu. Wah, masa jam 4? Jam 4 kayak Masjid Brebek wis Ada nomor. solah-solah. Solah. Yo, wis siap Dek Sinta? Sampun. Yo, sehidup semati coba Telung Agungan. Dadekne. Ya. Yo. Tarik yo. Yo.
Sampun permintaan ngatur. dari Mbak Sah. Mbak Zahra. Nggih, Ya, niki Mas. nyambut damel wonten ing Taiwan nek mboten kelihatan. Wah, Iya. nggih nggih. Mugi-mugi lancar. Jadi sing tresno karo kanca-kanca Astabrata niku ora mung saka Indonesia mawon. Betul. Saka luar negeri. Taiwan, Malaysia, Hong Kong, wah jan Luar biasa. Ya, saiki diteruske Nggih, Mas Mbak Akbar. Dwi karo Mbak Batrisa Jumeneng Nggih. Bareng. Oh. Ya, nah, dikancani ya Mas Victor. Betul, kancane. Ya sepate Cah, sepate Cah. Sepate. Heeh. Hey, yo. Disapa Mas Victor. Iya. Wilujeng dalu Mbak Dwi. Inggih sugeng dalu Ah, Mas. nggih, wilujeng dalu Mbak Betrisa. Inggih wilujeng dalu Mas Ah, Victor. nggih, wah jan lah. Mbak Betrisa menika semester pinten? Semester 5. 5. Jurusanipun Manajemen. manajemen nggih. Nggih, Ya. manajemen Memanage keuangan. uang-uang Mas Nggih. Victor. Mesti pinter. Jadi calon Titi. ibu rumah tangga yang baik. Mergo memanage uang. Betul, bejane sok ben sing nyanding. Iya. Wis jare biyen tau seneng karo Mbak Betrisa. Kalah. Ayo mbiyen yo mbiyen. Berarti seneng tenan to biyen. Agak aku. Apa Mas Teh? Anu, Lho, ngene lho. Ngene lho Mas Victor. Pripun to? Wong lanang seneng karo wong wedok itu ada beberapa macam. Oh. Seneng ayune enek, nggur seneng suarane enek, nggur seneng jogete enek, nggur seneng karaktere enek. Lah biyen kok iso sampean Mas Akbar aku sing dene ra kaya kacek siting ra kaya obat ngono. Wis sing mbok senengi apane? Ya ora mbiyen ki aku lak wong sing tipikal seneng apa ya wong sing meneng lho, Mas. Wanita pendiam iki. Pendiam, alus. Wah. Najan to alus pas ngene ning po. Oh iya, oh seneng. Jadi tipe wanita kesukaanmu yang pendiam. Pendiam. Nek Mbak Betrisa karakter cowok kesukaan sing piye? Coba disiki ta. Wah, lah kok. Apa senenganmu sing Aku. piye? Apa? Heeh. Sing Gagah, gede, dhuwur, putih. wah, wis sitoke ra anu ra nyentel to. Enek. Gagah gede Sinten? dhuwur putih sapa to? Sapi. Wis malah Gagah sapi. gede. Lagune Pak Lasiman. Wah. Iki Pak Lasiman ini Apa, Pak? selalu setia mengikuti baik di YouTube dan lokasi ya. Wah, jan luar biasa. Pokoknya jek kena dijangkah Wah. motor mesti nyusul. terus nusul. Kitir Sumilir Mbak Dwi Kitir Mbak Sumilir. Betrisa. Karangan Nggih. Ki Geduk Siswantoro. Nah. Senior dalang saking Kediri. Yo, coba dadekke kaya ngapa? Yo. Yo. Hey, yo. Astabrata. Suka. Yo.
bisa gede melintang